Mas Gendong Ojo Lali bersama dengan Info Ponjong Arya Bada SPD. Siapa saya makan? Kang Latifah. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Oh, Mas Arep iki Mas Arep iki. Ora nyawer iki. Arep tumeka nganti Tresnani senadyan donya rabi sotompo datang tak jaga ya burung jaluk tapi sah mereka kuwasa. Mas Musti garing ati donga lompat tresno iki abadi yodo tewa-tewa ning asmara tuwa anggonku lelaku tresno datang. Jangan ditiru di rumah ya, jangan ditiru. Kita lihat. Joget-joget. Lagi datang kan data saking aco kata pateni lahir tresno kangen puji ento aku liramu isih aku malu, aku malu, aku malu, malu, malu. Yo. Mas Musti garing ati atungaku siji tresno iki abadi
lagi yo. Sekali lagi puter lagi yo. Ayo. Ayo deh. Oke, leleng. Ayo. Ponjong luar biasa. Aku lho wis kene. Ayo joget-joget. Musik mana? Wasih. Gentar dong. Yo. Iya, jelas. Ane mas mesti kareng ngati ngaku si siap bareng oh Pak Jais aduh dewa neng asmara balurah ati kawula meneh Mas Pur ruwet ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba kasunyatan yen aku aku ana ati kawula anggon kula lapo tresno datang rewangi tetap pateni lahir Gus salah duit 30 mubeng ponjong. Sikap. Ya wis gek leren Pak Arif sik. Nggih Pak Jan niki Duh, arek kepiye 30 niki pun ajeng tuki beton. Lah gek padha birune kok kene mau ki 50 lho. Iya. Kula purun dikemboli. Iki nek ora nang gone Mbah mantan dukuh awake dhewe kaya ngene lho. Lho, Ya, kula Kek, pun Si. enek galengan wau lho Pak Udan. Ya ki Adip mau golek ana. Adip nesu, Pak. Golek ana wong rong Adip nek lagu. didelok jerone nesu. Rong lagu kok ya badak. Aduh. Lah tak kira biru ki ketan, Pak.